wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kan wallahi. Surat. Bermah. Ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal awliyal arifin wal ulama'il arifin wal malaikat murfin wal mu'minin wal nat wal muslimin wal muslimat ala Thumma ila hadrati jamil awliya'i kusana Syekh Mahyud dan Abdul Qadir Jalani wa Syekh Abdul Hasan Asyadli wa Syedina Hamzah wa Sultan Kamat wa jamil awliyati syati wa syati ta'ifati sufiyati Syedinatil Baghdadi wa bahautin anak sabandiyah wa sohibul hikami Syekh Ahmad ibn Atalah Asyakandari lahumul Fatihah. Ila hadrati walidaina warhamhum kama rabbayana shighara. Al-Fatihah. Ila hadrati jami'i ashabina minas sadiliyin was-sadiliyat al-ahya'i minhum wal amwat min zamani Syekh Abdul Hasan Asyadili ila hadha zaman tuma ila yaumil qiyamah khususon sadiliyin sadiliyat jamaah peta Kediri wabil khusus jamaah peta titik Karangrejo lan sedaya pendahulu kita inggih menika Pak Suroso Pace, Pak Iwan Setiawan Lurah, Pak Mulyono Ndelopo, Pak Soekardi Ndelopo, Mas Nurholis Susuwan, Bu Sudarti Susuwan. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng Bapak Bambang mugi-mugi anggenipun nindakaken kaji dipun paringi lancar. Iridani Gusti Allah taala barokah manfaat masyarakat dunya wa akhiratan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati jami'i masyaikhina wa masyaikhi masyaikhina li sisilati sadiliyah qadriyah wa naqsabandiyah khususon Syekh Mustaqim Husain wa usulihi wa furuihi wa Syekh Abdul Jalil Mustaqim wa usulihi wa furuihi wa syaikhina murati ruhina wa mursyidina Syekh Harir Muhammad Salahuddin Al-Ayyubi bin Abdul Jalil Mustaqim Qada sasirah wa usulihim wa furuhim lahumul Fatihah. Ila hadrati Sayyidina Khadir alaihi salam al-Fatihah. Para bapak-bapak, para ibu-ibu, alhamdulillah kula panjenengan sedaya tasih pinaringan rahmatipun Gusti Allah, pitulungipun Gusti Allah sehingga wonten saat menika saged makempal wonten ing menika majelis dalam rangka menjalankan
dawuhipun Syekh Mursyid inggih menika nderek-nderek rutinan lakot ja'akum tiap malam Selasa. Mugi-mugi barokah manfaat masyarakat dunia wa akhiratan. Allahumma amin. Monggo sareng-sareng nglajengaken pengaosan kitab Al-Hikam dawuhipun Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bismillahirrahmanirrahim. Tanawwa'at ajnasul a'mali li tanawwu'i waridatul ahwali. Tanawwa'at ajnasul a'mali. Jadi macem-maceme jenis-jenis amalan. Iku litanawu'i waridatul ahwali. Krana macem-maceme hal kang tumeka. Nah. Ai waridatul lati tantaju haulan qaimatan bi qulubihim taqtadi mailahum ila tilkal a'mali. Maksudnya hal sing diturune Gusti Allah Ta'ala manggon ono atine kula panjenengan sedaya, mesti murid ini kula panjenengan sedaya. Lah niku mboten terus-menerus untuk sementara waktu. Lah sing hal niku wau saged menumbuhkan condongnya untuk melakukan suatu amalan tertentu. Intinya definisi daripada hal wonten ing menika bab tasawuf niku hal niku enten sing bab nahwu barang. Terus hal bahasa Indonesia niku hal-hal niku kan niku. Mungkin sampean nggih paham hal niku. Niku nggih asline hal niku. Nah, definisi hal di babakan tasawuf niku artine wis penak-penakane kahanan, keadaan, kondisi wis sampean pilih dhewe. Sing manggon ana jero ati untuk sementara waktu. Pada waktunya akan pergi sendiri. Dan mungkin suatu saat akan datang lagi hal itu dengan hal yang lain. Dan hal itu akan mempengaruhi, menumbuhkan, memunculkan suatu amalan tertentu. Ini suatu contoh kecil. Suatu contoh kecil, wonten tiyang ingkang kelingan dosa-dosane. Masa lalune dosa-dosane mboten karu-karuan. Susah, gelisah, bingung. Kan kadang-kadang pas merenung di malam hari, utawa mungkin pas bangun tidur malam hari, niku tiba-tiba niku langsung eling karo dosa-dosane mbiyen. Apa sing pernah dilakoni mbiyen? Niku. Sehingga wedi yang Gusti Allah Ta'ala sing nemen. Penyesalan sing luar biasa. Tentu sampean iso jawab. Apa kira-kira amalane sing ape tumbuh? Masa alhamdulillah, gitu. Mboten mungkin. Mesti astaghfirullahaladzim. Kita sejenis istighfar, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Utawa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Rabbana dzalamna anfusana
wa ilam taghfir lana lanakunanna minal khosirin, dan lain sebagainya. Begitu pula wong-wong sing lagi krungu oleh kabar gembira. Nah, itu suatu contoh nih. Anake telepon nek oleh ujian tertentu lulus, utawa oleh daftarnya dadi pegawai lulus, lamar nang suatu pekerjaan lulus, ngoten niku. Kan nyenenge niku nggih. Ditelepon, Pak, niki sapi sing kula ingoni sing babon niku niki alhamdulillah pun manak awan wau anake lanang. Luwemu. Nah, terus sing lanang gede niku lek nyang riyen niku didadi. Wah, saweneng gitu. Ditambah maneh krungu sawahe sing ning gone kandangan ning Karang Tengah kuwi payu. Digelemi yang-yangane kuwi. Padahal ki akeh M kuwi. Wah, niku iso alhamdulillah kena tinggi ngelunasi haji sak keluarga, plus tinggi umroh, dan plus. Dan niku. Lah kira-kira niku amalan sing ape muncul napa? Sampeyan mesti iso gede. Tentu memperbanyak kalimat syukri nggih menika alhamdulillahirabbil alamin dengan sebanyak-banyaknya. Atau mungkin ada juga yang sampai sujud syukur. Ada juga yang sampai syukuran. Wes nek ngono hitungene kabeh jamaah Karangrejo jumlahe pira. Wis diukur kabeh. Apane sing diukur? Yo gedene sak pira ngono engko kaine aku kabeh sak jahitane. Alhamdulillah. Allahumma amin. Meneng ae sing sindir. Menika Pak Daim. Allahumma amin. Nggih. Pun. Lah niku qad yusama halan fa innal waridu qad yusama halan. Fa innal warida qad yusama halan. Kadang-kadang warid tersebut juga dikatakan hal. Nah, niku dadi antara hal karo warid niku padha mawon. Ya mau sampean ngomong warid ya kena, ya ngomong hal ya kena. Anna ba'dal muridina tajidu mustaghilan bisolati wa ba'duhum bisyami. Ini karena hal tertentu sebagian dari murid-murid niku ada yang disibukkan menjalankan sholat karena hal tertentu. Ada yang disibukkan berpuasa karena hal tertentu. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Budi niku termasuk pensyarah kitab hikam tapi kitab lintu sanes niki. Niku mencontohkan keterangan tentang hal. Inggih menika kisah Syekh Fudel bin Iyad. Nalika wukuf di Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Iku sedaya jamaah disibukkan ndonga, disibukkan istighfar, disibukkan bersolawat, disibukkan zikir-zikir lain. Memang makom mustajabah. Tapi tidak dengan Fudel bin Iyad. Fudel bin Iyad menenge lamun wa do'ayatahu ala khodi ini. Wa do'ayatahu ala khodi. Wa to'ara sahu dingklune
Dingkluk kepala ini. Terus wayabki khofiyan, menangis dengan pelan. Wasoha fil batni qawiyan, menjerit dalam hati sekuat-kuatnya. Ya wailana, sungguh celaka ya Allah. Seandainya tanpa pengampunanmu ya Allah, dosa kami ini sangat besar sekali ya Allah. Sangat besar sekali. Masa lalu saya sangat kelam. Sehingga saya malu berdoa seperti teman-teman yang lain. Saya malu istighfar seperti yang lain-lain. Orang lain-lain itu lebih bersih, lebih baik-baik, semuanya pada istighfar. Sedangkan saya super jahat, super dosa. Nah terus kula kedah pripun, ya Allah, saestu kula isin sanget ajenge kados lintu-lintu niku. Dadi njerit ning batin sing sak nemen-nemene. Tembus yang Gusti Allah taala. Itu karo sing ngucapne ning lambe niku. Mungkin atine ora. Nek niku jan atine metenteng tenan. Metenteng yang Gusti Allah tenanan. Niku. Nah. Terus sing dadi pertanyaan, ada apa dengan Syekh Fudel masa lalunya? Kok sampai segitunya penyesalannya? Kanca-kancane podo dikir-dikir, podo dongo-dongo, podo beristighfar. Kok Fudel meneng iku nyapo? Nah, ada apa sebenarnya dengan masa lalunya? Dan ternyata masa lalune Fudel niku wau biyen-biyene cak utorik. Napa? Ya, mesti roh sing wis tau ngaji nggone Sulam Taufik niku kata-kata niku mboten asing niku bahasa niku. Begal utawa perampok. Ternyata Syekh Fudel biyen-biyen niku perampok utawa begal. Nah niku. Lah nalika aktif masih dadi begal, dadi perampok. Wong yo Syekh Fudel kuwi yo tau dadi nom, pas saat niku jek nom. Yo normal kaya wong lanang-lanang liya, yo iku seneng karo lawan jenis. Nah kebetulan saat niku Fudel lagi jatuh cinta karo seorang gadis yang diidolakan. Kebetulan rumahnya boten terlalu adoh karo tempat domisiline Syekh Fudel. Omahe niku gedhi di pagar tembok dhuwur. Ya ngono. Bendina biasane seliwar liwat. Iso nyawang sak sliraman ngene wis jenenge wong jatuh cinta. Wis sowen. Monggo bae mak teratap-teratap. Apa mana sampai senyum. Bae sampai kaya rontok jantungnya saking senenge. Nah, saat niku sedina meng ora ketok blas. Si mentuk meng ora ketok blas liwat-liwat nyandi. Ngono. Dadi Fudelmu sangket penasaran. Kangene luar biasa. Pengen nyawang sak celeraman ngono wis cukup sakjane. Wis puas. Tapi kok gak liwat si mentuk meng. Akhirnya si Fudel niku wau nekat Yartakil jukron manjat tembok, menek tembok nih, tembok pager nih. Gantane ya pengen ngintip lah, pengen nyawang sak seraman ngono wis cukup. Wasan tekan dhuwur niku wa idan yasma'u syauta qiraatil Qur'ani. Krungu suara bacaan Al-Qur'an. Pas kebetulan itu surat Al-Hadid ayat 16.
Sing unine alam yakni lil ladina amanu an tasya'a qulubuhum li dzikrillah. Apa to durung wayahe? Apa gak saiki ae? Niku yakni niku dari mustaq dari lafat al-ana artinya saiki. Apa gak saiki ae? Terhadap orang-orang yang beriman kepada Allah untuk mengkhusyukkan hatinya untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, krungu suara Al-Qur'an diwaca niku wau. Langsung wajilat kulubuhu. Atine gemeter. Atine gemeter niku langsung tsumma raja'a wa taba taubatan nasuha. Wis langsung memutusne wis mulih gak sida menek tembok niku wau. Wis mulih ae. Mulih terus taubat dengan taubat yang benar-benar taubat, artinya yang tidak akan mengulangi lagi perbuatan-perbuatan yang tercela tadi. Ya memang merampok, begal dan lain sebagainya. Nah niku. Terus bersumpah wa ja'altu taubati mujawwaratan lil Masjidil Haram. Tak dadekne sumpahku iku kok sumpahku. Tak dadekne tobatku berdekatan dengan Masjidil Haram, bertetanggan karo Masjidil Haram. Iki balik maneh terangan tentang hal lah nyapa saiki sapa jenenge Fudel mau kanca-kancane padha wirid-wirid, padha donga-donga, padha istighfar, padha sholawat, sementara Fudel menengahi. Nah niku. Oleh wedi Fudel marang Gusti Allah taala kelingan dosa-dosane mbiyen sing tau dilakoni niku namine hal. Oleh isin donganya Gusti Allah taala niku namine hal. Hal sing njero ati. Terus diaplikasikan merupakan suatu amalan yang memang meneng wa doa yadahu ala khodi wa tata sihi bagiatan wayaki bagiatan khofiyan niku wau nangis di dalam nangis dengan pelan-pelan wasohat wiyatan fil batni jerit yang batin sing sak nemen-nemene niku termasuk buah atau wujud dari hal niku wau memunculkan suatu amalan sing kados niku wau. Nah terus sing niku wau sing sampai hanya krungu bacaan surat Al-Hadid niku wau hanya potongan dari sebuah ayat niku. Niku potongan niku. Kok sampai memutusnya tobat. Padahal sejahat itu niku Saifudel niku melakukan suatu kejahatan kaya ngono kok sampai iso langsung tobat niku. Nah niku. Ya tentu masalah hidayah, kembali lagi masalah hidayah. Nek ora oleh hidayah niku lho. Langgare panjenengan sedaya, masjide panjenengan sedaya, majelis taklim panjenengan sedaya. Niku kan sawuring terus dibacakan napa niku Al-Qur'an ngoten niku nek wayah wektu niku. Niku Al-Qur'an dibaca. Napa malih niku pas Ramadan ngoten niku tadarus niku. Ayo mboten trimo sak ayat rong ayat. Jus-jusan. Tapi nyatane sing ra poso ya panggah gak poso. Sing gak salat ya panggah gak salat. Nggih. Nah niku. Sing maksiat jalan terus. Penyebabnya napa? Nggih niku kula mireng wau terus mergo ora oleh hidayah karo Gusti Allah taala. Ngoten. Nah, dadi
niku Syekh Fudel bener-bener oleh pituduh kemudian Gusti Allah Ta'ala melalui potongan ayat niku wau. Terus langsung taubat dengan taubatan nasuha. Lah oleh wedi nalika krungu ayat niku dibaca jan wedi sing sak nemen-nemene. Wajilat niku, gemeter niku termasuk hal. Terus kemudian diputus nih untuk taubat, inggih menika berdekatan dengan Masjidil Haram yang ada Ka'bahnya niku termasuk bentuk amalane sing muncul. Nah niku. Dan nek wis berdekatan dengan Masjidil Haram niku arepe nyapo. Ape maksiat apa? Terus apa sing ape ngejak merampok maneh kaya mbiyen-mbiyene. Tentu lebih aman. Mula wong-wong sing kadang-kadang terjebak di salah satu kampung ruwet, mungkin enten nggih. Duka nek teng Kediri enten mboten, enten luar Kediri enten ngoten niku. Niku sembarang enten, wis mabuk iya oke. Judi iya, kadang-kadang narkoba. Wis sembarang dilakoni. Semolimo dilakoni. Dan niku nek umpamane pengen tobat, kok cek panggon ning kono. Potensi untuk kembali itu tinggi. Gitu. Asale panggane kono. Nah, cocoknya nek umpamane sing wis di omah ya umpamane didol wis pindah ning gone liyane untuk menyelamatkan dirinya sendiri dan generasinya kan ngoten. Cek kontrak ya langsung golek kontrakan sing waduh toko kono toko manggon ning permukiman sing genah. Nek cek manggon ning kono iku contone Syekh Fudel niku langsung ngedoi teko perkampungan biasane. Lah niku nek cek manggon mutek ning ngene kampung ruwet ngono mau. Mungkin cek diparani meneh aku wis tobat tenanan. Diparani kancane, dijak ngombe umpamane. Wis to, aja kuwatir enek sing anu iki, enek sing mborek iki. Nah, enek sing bayari aja kuwatir, sampean ora usah ngetokne dhuwit. Gak, aku wis tobat iki, tenan, wis tobat tenan. Wis ngono. Wis di segala cara dilikidi karo kancane dijak ngombe, ora gelem mergo wis tobat. Terus dijak judi. Ayo judi iki gak anu iki gak adu pite iki, anu iki keplek kartu iki. Wis to, cilik-cilikan ae. To, 50-an ae. Duduk masalah duite aku. Duduk masalah duit aku itu tobat tenanan, wis leren tenan. Ya. Tenan leren. Wis to, Allah ra isin. Nek gak duwe tak sili. Tenan, ayo. Mergo nek gak enek sampean gak seru. Ngono. Gak, aku tobat tenan. Pangga manggon ngene kampung ruwet kono ae. Ya ngono. Suatu saat enek Mbak Cempluk rondo mara rono. Lho Mas, kok dhewean to Mas? Ya bojone nyang ndi? Oh saiki ning ngene mara tuwa iki sanek 3 dino. Rencana seminggu ini kono. Rewang. Dhewean Mas. Iya. Kesepian iki. Lah kok roh sampean ngono. Sakne nyapu dhewe dewange, diglipeti terus, diserang terus karo Cempluk. Alah jebol. Lah piye lho panggon ning kono iki. Jadi potensi untuk kembali untuk melakukan suatu perbuatan yang tidak baik itu potensinya tinggi. Sebaiknya kalau umpamanya mau tobat, nek manggone ning kampung kaya ngono sehingga ya kudu hijrah tenanan, hijrah lahir batin. Ngoten niku. Dadi kados sing dicontokne Syekh Fudel niku wau. Terus Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Budi ugi memberikan satu contoh lagi tentang hal inggih menika kisah Sari Asakoti. Asakoti niku dari kata sakoto. Jadi barang sing ceblok, jatuh. Nah,
Asakoti niku dinisbatkan dengan seseorang yang mengambil barang yang jatuh keleleran wis ora kangge utawa barang wis dibuang dikumpulne terus dialap manfaat tinggi sumber nafakoh. Ya cara ning kene ngono nek arane ya perosok lah, apa jenenge? Ya, pemulung atau perongsok nah ngono. Ngoten. Lah, daleme Syari Asakoti niku wau di kota Baghdad. Nek mulung niki utawa ngerongsok niku sampai luar kota. Bro langgane akeh nang luar kota. Nah, suatu saat Syari Asakoti niku wau mendengar kabar kalau kampung tempat tinggalnya di Baghdad niku wau termasuk kampung muslim niku kebakaran hebat. Pasar-pasar akeh sing kebakar, toko-toko kebakar, lapak-lapak kebakar. Tapi omahe plus tokone Syari Asakoti niku mboten kebakar. Iki sanes karo omah. Lah niku. Terus akhirnya krungu kaya ngono kuwi mau langsung seneng Syari Asakoti niku. Seneng dengan berbunga-bunga ngucapne alhamdulillahirabbil alamin. Lah bar ngucapne alhamdulillahirabbil alamin niku wau digetuni. Getun gak karu-karuan. Menyesal gak karu-karuan. Mboten kok masalah leh ngucapne alhamdulillah niku wau. Senenge ngrasa senenge dibalik kanca-kancane umat Islam liyane sing lagi kena musibah, kena bencana. Lah kok iso aku seneng-seneng kaya ngene? Kok iso nglakoni aku kaya ngono iki? Lah lamun krungu kanca-kancaku kuwi mau lho. Nek aku ngucapne seneng terus nek aku seneng-seneng terus ngucapne alhamdulillah. Lah yo padha karo ngece no. Nak sedih kabeh. Lah niku. Niku jan menjadi gimana ya? Pukulan berat bagi si Syari Asakoti niku wau. Merasa kaya jan penyesalan sing luar biasa mboten saged ditebus kalih sesuatu niku. Padahal oleh krungu niku katakanlah maman ning Kediri kene. Seneng-seneng terus alhamdulillah ning Kediri kene. Lah omahe ning Jombang ngono. Waduh. Ya logikane ora bakal krungu kan ngono. Tapi mbayangne kok nyapa kok iso sampe aku lho seneng-seneng kok gak ngelingi kanca-kancane padha berduka, padha sedih. Omahe ilang, sumber penggaweane ilang. Lah, penyesalane Syari Asakoti niku wau namine hal. Namine hal. Terus muncule amalan niku wau Syari Asakoti membaca istighfar niku selama 30 tahun. Jadi terus maca istighfar terus karo ya nglakoni aktivitas apa nek istighfar terus. Nah, engko nek wis mari nglakoni ngene istighfar mana astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Kados ngoten niku. Niku Syari Asakoti. Kemudian diterangne bayam bagi likuli ahadin ayyamala bimuqtadamailihil madkuri. Jadi murid-murid niku wau sayogyanya amalan-amalan yang dikerjakan itu sesuai dengan condonge atine. Sing diperintahne karo hal ning jero ati niku wau. Nek hale apa dikon ngene ya wis kuwi sing kudu dijalankan. Lah ngono. Tapi ngoten niku sedaya sing kados kula terangne niku wau, sedaya niku wau. Niku wa illam yakun tahta tarbiyati syaikhi.
Wa illam yakun tahta tarbiyati saikhin. Bila mana itu semua tidak dalam didikan guru mursyid. Nek kula panjenengan sedaya niki kan didikane guru mursyid. Dadi, terus piye nek lamun didikane guru mursyid wa illa fala yastahilu bi syai'in illa bi idnihi wa iradatihi. Nek dalam didikane guru mursyid kula panjenengan sedaya niki didikane guru mursyid. Dadi gak oleh serta-merta lakoni sembarang-barang terus salat sing gak enek hitungane, poso utawa dan sebagainya utawa ngamal-ngamal liya. Wis pokoknya sing lain-lain lah. Tanpa idine guru. Tanpa yang sing dikendhahi guru. Lah sing diidini guru apa? Wis genah. Dan iki sing diijazahne awake dhewe niki termasuk nggih lakon jagung niku. Niku mawon diwaca sak kata-katae. Ayat kursi niku termasuk judune. Niku Fatihah niku termasuk kan ya wis termasuk niku pakete niku. Wis gak apa-apa astagfirullah niku nggih termasuk dalam rangkuman sadiliyah niku enten astagfirullah barang niku sing sampun biatan dan lain sebagainya. Dan niku utawa sing sampun biatan niku termasuk Hizbul Bahri lah ngono. Pamane enek hal sesuatu sing pamane mendorong untuk melakukan sesuatu, playune sesuatu sing wis diidini utawa sing dikehendaki karo guru, intine ngoten niku. Aja sampai sing ora diidini karo guru. Ngoten niku. Dadi napa-napa sing sampun biasa dilakukan kanca-kanca pondok peta utawa tenggene titik-titik tertentu utawa khususiyah, nah niku sedaya niku sampun dipun izini kalih guru nggih niku mawon diperbanyak. Ngoten niku. Nggih kedah sekanten semanten kemawon ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi wonten barokah manfaat maslahahe donya akhirat. Sedaya kelepatan nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gawe ngene iki malah